Baisen ya. Apa baisen dulu mainan terus. Ya baisen ya. Iya, San. Tak gelem kok. Kok baisen dulu. Wes. Wes. Tikat yo pot tikat. Wes wis ngene tok iki nek. Wes tete. Kamar nang ndi kok aneh. Pengisan. Kalau kolam renang. Hei. Jangan. Wah, iya. Rumah tuh unduk-unduk. Gaya bukit lagi, gaya bukit. Ini apa? Gaya gunung. Baru lagi. Oh, arep ke kolam renang gede iki. Ya, ini kita berada di wisata yang ada di desa yang guys. Oke lah, kalau begitu silahkan. Ini mau kita coba jalan terjalnya. Pop trot. Jerus rasan cepet talen wah cepet rasan saya tau wisalen lo le lagi oh nawes bar lagi salen apa iki delok sik no klambi apa klambi renang wo iku ora klambi biasa. Heeh, saiki wis ndang jegur. Wis ndang jegur. Ora. Kuwi lho sak. Ora. Kuwi aku iki tak kebu ge oce sawung ge. Ora kaya muwe. Wis ndang tengah. Wis ya, mundur. Wis tutup ya. Enak panganane. Pop trot. Ya mari mangan aku kopi tok aku. Kopi wonten, Mbak?